Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Mitra, pengajian kalam Kitab Ihya Ulumuddin disampaikan oleh Profesor Dr. Kiai Abdul Ghofur dari Pondok Pesantren 9 Derajat Pajajaran Lamongan. Kali ini Kitab Ihya juz 4 halaman 324 hingga halaman 325 menjelaskan tentang hakikat kasih sayang kepada sesama, hingga menjelaskan tentang banyak hal, tahapan-tahapan untuk menjadi wali Allah. Sahabat, juga disampaikan termasuk siapa saja besok yang bersanding dengan Rasulullah masuk ke surga. Kita ikuti bersama pengajian dari Profesor Dr. Kiai Abdul Ghofur. Semoga berkah bermanfaat buat kita semuanya. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Muhibbu say'an ing suwi-suwi ilamindu kejobo al-mahbub lam yata asaf walam yasuka mengkoran longso sopo al-muhibbu walam yasuka lam uramamang sopo al-muhibbu mastak balalan matib sopo al-muhibbu al-kula ing aikulal kolbi yus kabehane atine birido kelawan rido wong iku dihubungna dengan Gusti Allah lho. Wong nek temen-temen wis seneng Gusti Allah, wis gak punya pandangan macem-macem le wong ngono iku lho sing iso madhep atine rido ring kabeh peparinge Gusti Allah. Lah supaya iso seneng Gusti Allah ku angel. Saiki wong sing seneng Kanjeng Nabi maca selawat gak leren-leren. Wis sampe mraktekno mahalul qiyam. Riwayat lahir kan diwaca ngadeg sedaya. Lho ngene iki iso tergila-gila seneng Kanjeng Nabi. Nek gak seneng Kanjeng Nabi man ahab bani sak teruse sapa wong sing seneng aku mesti kumpul karo aku nang swarga Kanjeng Nabi lho sing ngendika iki sawang kudu nata iso iso seneng Kanjeng Nabi saiki sementara sama seneng mondok cek dadi santri kok santri iku jare ana dawuhe kabeh dosane disepuro kabeh wis ditata seneng ojo diumbar gak karu-karuan dadi nek kaya India kaya Iran Irak gak karuan. Wa alima lan ngawruhi sapa al-muhibbu annal mahbu sak temene kang den senengi ya Gusti Allah lho maksude. Gusti Allah kang den senengi annal mahbu iku lam yuqadir ora netepno sapa mahbu mahu Gusti Allah ya. Lahu mare muhib ilama kejobo kelakuan-kelakuan fihi kaiku indalema khairatu utai kebagusan-kebagusan muhibu ono seneng Gusti Allah wong punya keyakinan nek kabeh putusane Gusti ring awake iku untuk kebaikan-kebaikan gak nyono elek ring Gusti Allah nyonone apik ring Gusti Allah senajan lu kantoi diparingi loro mungkin gara-gara ku loro dosaku disepuro kabeh diparingi bangkrut mergawene iya lantang bangkrut aku kongon ibadah nontong ini kalau sing angel nonton hati supaya temen-temen cinta Gusti Allah lihat macem-macem coro lah supaya jisong ini joleran ada zikir Allah Allah zikir la ilaha illallah coro loro iku sing iso dadekno sampean tergila-gila Gusti Allah, cinta Gusti Allah. Wae kula ndikir sapa al-muhibbu paulahu ing dawuh mahbub ya Gusti Allah lho. Eling dikir lan eling sapa muhib kaulah ing dawuh mahbub dawuh Gusti Allah kang den senengi. Gusti Allah ngendika wa asa antakrohu syai'an wa wa khairul lakum. Gusti Allah ngendika lho wa asa menawa-menawa antakrohu ing yen to sengit sira kabeh syai'an ing suwi-wiji
padahal wawa tasyaian yukhoiron lui bagus lakum kedui siro kabeh. Jangan-jangan kon gak seneng dan iku, padahal iku ndadek no kebagusanmu. Contohnya kaya loro. Nah, sangat gak seneng loro, padahal loro ndadek no sama di sepura kabeh dosa nih. Sayan paling top mondok. Jangan-jangan sama gak kerasa nak mondok. Padahal sama mondok dadi wong apik. Ora tau ngene. Mondok gak kerasa calon bajingan ya. Ngono ta mondok gak kerasa gak calon bajingan. Iku dalile mondok ya, antakro sayan mondok wa wa khairul lakum. Mondok luwe apik tapi ora tau sampean gak kerasa. Wis ditoto kabeh sampai iso sempurna. Wa minna lan niku setengah saking ayo sampe ilang ya alamat-alamat ya alamat seneng Gusti Allah. Wa minna ail alamat tandane sampean seneng Gusti Allah, tandane sampean disenengi Gusti Allah apa cah diantarane ayatana ambit to'at yento seneng-seneng wong bito'ati kalau ngelakoni keapian-keapian seneng ngelakoni apik termasuk seneng mondok tandane sampean disenengi Gusti Allah wala yastafkiluha lan ora milang-milang abut sapa wong ha ing to'at gak milang-milang abut sampean mondok niki seneng mondok mondok gak diagak ora gak kalau gak kerasa no pondo waya sekutlan gugur andu songko wong weyo tak abu apa kangelan yang to'at lu kaya apa kangelan yang mondo ilang kabeh wis gak ada kangelan no pondo foya seneng belajar ngaji kaya gini iki sampai rabi kama kola koi barang kangen diko sobat dung setengah ulama kabadati lail isrina sanatan summa tanah antubi isrina kabadu netepi sopo ingsun atau gambarnya kangelan sopo ingsun kena ya netepi kangelan ingsun coro saiki sampean gak kerasan ingsun ya kena alailah ing dalam waktu dalu bendala aku kangelan aku mondok gak kerasan suwene isri nasana 20 tahun barang wis 20 tahun sumatana amtu banjur seneng-seneng ing sun bi ono ing lail isri nasana ing dalam 20 tahun kabeh itu ditotong kok lak gak langsung iso kabeh alon-alon sing nglakone apik wiritan dalu ibadah saman ngulang noto pendidikan kabeh wasale gak kerasan ya. Gak seneng tapi terus no sampai sampean seneng berjuang agama. Wis gak usah macem-macem sampean tak todong temenan lho untuk berjuang agama sa Indonesia. Lihat noto TPQ, madrasah, ibtidaiyah, sanawiyah, pondok pesantren sak piturute. Wakola ngendika sapa Junet Kiai Junet ulama-ulama ya alamatul muhib tanda-tanda ini wong kang seneng yudaramun nasab padu'ub bisyawadin daramun nasab itu langgengnya apa cahaya sergep ini apa ya padu'ub bisyawadin padu'ub kan biasa no bali maksudnya bisa ngatain kan nutin nafsu untuk kesenangan itu tandanya orang cinta wah gak leren berusaha kepengen petuk itu ada cinta yang pacari tapi ada cinta yang pondok ya ngonek mah podoa ya terus kregep mau pondok belajar ngaji sapi itu tapi ini cinta Gusti Allah lah ikilah yang gue ditotong
bisyaratin bidunahu padu'u bisyaratin tafat taro badanahu wala tafat taro kalbuhu metafat itu namanya tafat taro ini bodoh yang harum awet padu'u bisyaratin tafat taro badanahu wala tafat taro kalbuhu tafat taro kang apa maknanya ya mayahaken lo ya apa syawat batanau ing awa'i al-muhib wala tafata remayahaken apa syahwat kolboi atine al-muhib itu ada orang temen-temen wah cinta wis kokoi awa'i pegel ya wis sebenarnya atine saya tetap cinta sampai ngono pondok pegel gak karuan ngaji ngono ngene tapi sampai saya tetap belajar sampai sukses wis ngene iki diwolak-walik artine ide-ide gak popo aja ngene iki wis kejeron piye sunet iki nek ngarteni ngono kudu diwolak-walik aja sampai juru-juru mundak ngelundasi wakola mbak dia ngendika sapa setengah ulama amanu alal mahabbah utawi kelakuan-kelakuan ya, alal mahabbah yang atasnya cinta wongnya kapan cinta wong gak cinta yang dunia brono cinta yang iwak wong layat hulu orang mlebu ing amal al-futur opo makna murid futur wakil kendu malo anu penai biye fatar mana kendu asalnya al futur opo jadi wong nek seneng iwak wong mau gak kira leren-leren duh maksud mana kendu opo leren gak enak futur males wis males ya enak fatar mana gendu wong kapan wis seneng gak kira males wong wis seneng pinter gak kira males nok pondok ya wakala mbak dulu lama ulama nanti kok mbak dulu lama wallah ma muhibun wallahi demi Allah Mustafa muhibbun lillahi min ta'ati. Tepat enggak Mustafa? Kalau saya kata tulisannya Mustafa muhibbun lillahi min ta'ati. Safiyah mana waras makna murah tipi ini Mustafa ora bisa bosen-bosen ya muhibbun sewang sang seneng dilai marah Allah minta api sungguh taat marah Allah sambil pengen pinter gak bosen-bosen mondok ini sama cinta Gusti Allah ini gak bosen-bosen ibadah marah Allah walau halla bi'azimin al-wasail wakulu hawa wa amsal mawjudun walau halla bi'azimil wasail senajan ta temurun apa muhibbun bi'azimil wasail kan agung-agunge perantara-perantara halla macam-macam temurun iso netepi iso senajan ta lho jembalian gak karu-karuan dekapan cinta tetep akan berusaha macam-macam coro apalagi cintarin Gusti Allah fakul wahada wa amsalu fakul wahada wa SKP ikilah ayat tamak ya hada seneng-seneng wa amsalu sepadan sepadan ya hada iku mau judun dan temu
fil musyahadatnya barang-barang kakak, barang-barang kang katon. Itu barang sing katon, kenyataan kabeh. Contohnya apa, wong jumbir walik no tengah segoro, cinta iwak. Wong rakal sampai meruntus gak karuan, cinta panen. Gak cinta jagung rakal gak karuan. Sampeyan cinta ilmu diwangi mondok wayahe iki. Nek iso cinta Gusti Allah ya terusno piye carane? Diurangno kaya ngene iki saben dinane. Fa innal asyiqo la yastaqillu sa'ya fi hawa ma'syuqihi. Di mana ini arti ya, fa'inna asyiko saat temen wong kang cinta wong kang beruntung gak enak aja cinta bisa lho ikulah ya staskilu orang milang-milang abut sopa al asyik orang milang-milang abut asa'ya usaha yang lumaku usaha fiyawa maksuki yang dalam nuruti wong nafsini wong kang jen cintai al asyiknya utop barang kang den cintai al asyik. Wong sing cinta duit, wah jungkir walik gak karu-karuan sampai lho lali bengi lali awan. Iku cinta duit. Cinta iwak dulu, mau tengah segoro gak karu-karuan, karuan gak nyepen. Tapi saya cinta Gusti Allah. Sampai kaya wong dulu iwak kaya ngono mau. Ini pedoman aja kata-kata mutiara kabeh ngono-ngono ku mau diteni kabeh wayas talidhu khidmatahu biqalbi lan ngerasa enak sapa al asyik khidmata ing ngladeni maksyuki biqalbi kalan atine al asyik wah nek sampean cinta iwak bukan main wah senenge nok tengah gurun jaring cinta jagung wah senenge nandur jagung gak karu-karuan barang cinta pacare ya mbok terusno dhewe lha iki sik cinta Gusti Allah carane kaya apa sampeyan kaya cinta iwak nang segoro wa ingkang nasakon wa ingkang senajan ana apa khidmatu sakon rekoso senajan ta sampean jungkir walik nang tengahe segoro demi iwak gak apa-apa gak iso ta sampean ngono krana Allah ndak mungkin ala badani atasi awa'e ala asyik wamana ajaza semongso apes opo badanu awa'e ala asyik nalikane awa'e apes karena mongko ono apa ahabul asyak lu seneng swiji-wiji ilaihi kangguna al asyik iku antu'a widahul kudroh antu'a widahu makna muridnya ini ya ikilah gampangnya kapan dewe gak mampu metu'i pacare bagaimana antu awi dahut kudro yen to ngelape apa enak itu kromo awada metepi ini ya metepi huing al asyik mah al kudro pemampu nah ini kapan gak iso oleh iwak ya berusaha gak karuan pakai jaring pakai kobakan pakai bom ya mojok canggul ya pakai bom lalu jadi kebiasaan itu dilarang lah ya nyatane ini cara pendapatku ya wis asal gak sampai bom-boman sak koncone gak penak tah menurut bingung gak karu-karuan ikulah ceritanya wa ayyu fariqahu al-azhu hatta astasila wa ayyu fariqo yang temisai hu'ing al-asyik al-azhu apa orang mampu hatta astasila bihi sehingga banget-banget taken ya sopa al-asyik banget-banget no bihi kelawan
maksu kahuwe. Wis berusaha cancut tali untuk gak karu-karuan, sing penting hasil tujuane. Juga urusan dunia cah, ngene ku mau. Nah, sampean kudu urusan akhirat piye bisane jungkir wali gak karu-karuan. Ya sampean gak mampu ya diri wangi gak karu-karuan. Gak mampu urun nganggo duit ya ngrewangi ngecor. Urun gak mampu. Kok iso gak mampu ngulang ya ngrewangi kaya apa? Lho. Sampai ngrewangi makani ketek lho, ketek pondok. Soale wong hiburan delok ketek. Makani landak awas kadang landak gak mangan tak sel lanang-lanang. Wis kudu ditata muga wong kabeh rene ndelok landak seneng kerasan bapake ndelok landak anake dipondokno ndelok kidang ndelok bajul kabeh ku gawe sarana tok untuk daya tarik supaya wong padha seneng nang pondok. Saya bingung kakean santri sampe ngelundase pengurusi ditung ngisor lima fahakada mengkono ahabul asya ya ini dilatih sampai iso tadi paling disenangi yakuna ono bahubulo seneng marah Allah seneng kusaya ngunca dilatih lewat ngaji lewat wiritan lewat macam-macam sembahyang sunat. Latihan lho sampean iki iso seneng Gusti Allah sebab kulo jolek zikir Allah senajan jaluk duit senajan jaluk oleh bojo iku kaya latihan cek seneng Gusti Allah fa inna kullahubbin saat temes kabeh yang seneng soro ghoriban udah dia pokun lahubin ghoriban iku apa ngalahaken wala. Ini seneng iku cah ngalah no sembarang karir lia-liane. Iku ini sama seneng Gusti Allah lia-liane ilang. Contohnya pirang-pirang. Soro oriban koharo mekso apa hubun. Lama halata hale pasti. Maing barang. Wakang tamah dunau sani sore hubin mau. Terus kadung seneng wantek ya wis duwe. Wis kadung seneng rem pacare ra ngono ta. Marat ya wis jungkir wali nek wong cinta iwak nek tengah segoro njaring. Lah iki kaya apa carane iso sampean cinta Gusti Allah. Saiki cinta Rasulullah. Kok kanjeng Nabi alate Gusti Allah lho. Gusti Allah ngendika ngono Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu syafa. Muhammad sak penjalukmu tak turuti apa yang nulungi sama tulungan jadi kaya-kaya ini ulang maulid ini kaya-kaya wajib sama ngadakno acara memperingati maulidi Nabi ini gak memperingati sama gak seneng kanjeng Nabi buat dengan toto coro kaya apa jadi gede-gede no. Kok diharam-haram mahalul kiam ojo ya ngundak murtad sampean. Ojo nyala nama halul kiam lu riwayat lahirnya kanjeng Nabi diwojo ngadek sedulur ku salah satu kelakuan paling mulia ya orang peciran jadi terus no sama ngaram nama halul kiam gak kualat namanya wis ini iso mau diso murgo sama saking senengi kanjeng Nabi dilahirnya meraktek nama halul kiam riwayat lahirnya kanjeng Nabi diwojo tuh ngadek sedulur tapi enak tau lo Famangkana faman utai sapa ne wong kana iku ono. Mahbuburu sapa kang den senengi man ya Gusti Allah go. Wong kang den senengi man ahabba. Iku luwih seneng ilahi ketuwe man. Minal kasal timbang aras-arasan taro kamu keninggal man al kasalae aras-arasan. Fi khidmati ing dalam ngladeni mahbubihino. Wone kapane kadung seneng lho contoh orang miyang lho ya seneng oleh iwa aduh maras arasen dole iwa ilang kabeh nang tengah segoro ku cinta iwa sampean ing Bojonegoro cinta panen
Wis gak ana rasa-rasa nandur jagung diwajungkir arek gak karuan. Sampeyan cinta ilmu, mondo gak karuan kaya ngene iki cek oleh ilmu. Terus nawa sampe iso cinta Rasulullah, cinta Gusti Allah. Carane kaya apa? Wa in kana ahabba ilahi minal mali. Wa in kana senajan ana sapa mahbubuhu ahabba iku le seneng ilahi kedue man minal mali timbang duit. Taro kamu kok ninggal lo. Ninggal lo sapa? Taro ka al malafi hubi. Sapa jaruju ka ono man ninggal sapa man al mala ing dhuwit fi hubi kanggo kang den cintai man wis tak dos dhuwit sampean sungguh cinta ilmu mondo cinta dhuwit entek dhuwit sampean kanggo cinta aja oleh ganjaran sampai ngono ku lo ya wis dunya sawan kula kanggo cinta Gusti Allah. Iso alon-alon ditata pelan-pelan lho iya ngono dadakan. Yo ngene iki lho carane ibadah, bukan ibadah ngapal batuke wae. Tuker mblas iso diokrok-okrok ngapal. Ngene carane ibadah. Sampai iso sampean cinta Gusti Allah dengan cara macam-macam mau. Wis diolak-walik dhewe kok. Saman wis gede-gede iso nyeritakno wae lalan jarine. Den ucapno libadil muhibbin maris ta wong kang cinta kabeh. Wakot kana lan teman-teman ana ba'dul muhibbin iku balala wis nyerahno. So ba'dul muhibbin nafsu ing awake ba'dul muhibbin wa malan bandane ba'dul muhibbin. Hatalan ya buka sayang ora kari lalu kutip ba'dul muhibbin saya ono pos wici-wici ono wong sing cinta Gusti Allah ini Gusti Allah lho tek kabeh donya brono ni kanggo berjuang no agama ni Gusti Allah ono sampe tek kabeh donya ni ku cinta Gusti Allah apa ono ya ono cintaren pacar bisa ngentek ono sembarang kalir kada gak ngaku. Maka nasabah muhalika ditakoni sama kontek kabeh dunya ini lho kanggo cinta Gusti Allah mau tahu apa kana iku ana apa sabab muhalika sebab tingkah sira atau perasaan sampean. Maka nasabah muhalika hadihi fih mahabbah hadihi ikilah disimpen aruju ya hadil hal ya hadil hal ya halukan fi mahabba yang dalam cinta begitu dalam ditakoni sampean itu loh gara-gara cinta kok sama entek kabeh gak karuan ya cinta yang gusya roto-roto gak cinta yang partai loh ayo Jakarta terus ngono cinta yang partai sampe entek kabeh gak karo ono-ono. Apa ono manung sing ideki partai sugih donya prana ono bolaku. Ati-ati ngono mau. Lah sing akeh saiki cintaren pangkat sampe nyorok-nyorok entek duit gak karu-karuan. Sampe tak bisa bolak-balik muka kok ndo aku kok sing ampe sekolah no Jogja kono ca ono sing bayar 10 juta. Mbah mlebu 10 itu ke 10 juta apa ya 5 juta sampai turuti ada yang 100 juta cek kelebu no sekolah no kono fakolah mongko ngendiko sobatul muhibbin nalikani ditakoni sami tukrung yang sun yauman yang dalam si jining dino muhibbani wong kang cinta wong kang seneng dudu seneng Gusti Allah seneng wong ya wakot khola teman-teman persepen sopo muhibban bimah bubi kan kang den senengi muhibban wawah halutai muhibban ku ya aku lu ngucap muhibban ono wong cinta rem pacare wanang wis ketepan bengi-bengi
iso omong ambek pacare gak ana wong sama sekali ngomong ini kan. Ana utawi ingsun wallahi demi Allah uhi buku cinta ingsun ka ing sampean. Kata ki nek iki ya. Bikolbi kalon api ingsun kulis kabeh kolbi. Wa anta utawi sira utawi anti ya kenek muridun iku nolak ani sanggo ingsun biwajib. Kelawan rai sira kulis kabeh wajika. Ono wong calanang ngomoren pacare bengi-bengi. Dek, aku cinta mbek awakmu. Kabeh atiku 100% cinta awakmu, tapi kon kok gak gelem adep ring aku kok gak gelem. Ojo meneh kadek teko matuk ring aku kok gak gelem. Wong aku cinta ring awakmu tergila-gila. Makola ngucap lahu mare muhiban almahbub sapa bocah kang dicintai, sing wedok sing dicintai mu ngomong. Ingkun tantu khibuni fa'aish. Ingkun talamun ono sambian. Tuhibu seneng samani ingyeng sun. Fa'aish tunfik alaya. Monggo ku opo tunfik man apa nyedek apa belanja no siro. Alaya mare esun. Dunia saman cinta ring aku kang, aku saman kaya apa? Ayo. Kaifatu fi alaya. Kala ngucap sopo muhibban. Ya sayidi yo gustiku cara kuno biyen. Umali ku milik no, to ma nyerah no ing sun ki ing siro, ki kek kakak nek. Main para amliku kang wasani sapa ingsun pokoke dhek nek kon percaya kabeh donya brana ku tak enak nawakmu pilen tek kabeh lho piye wani ngomong ngono suma umfik alai mongkare kare nyerahno ingsun alaiki marang sira ruhi nyawa ingsun marang nyawa ku tak serah nawakmu sutuk pateni hatta tahlik saya mau ngerusak sopo siro hatta tahlik kena rusak apa ruhi ya kena sampai mati tak selama sampean. Bagaimana weh titik fakultu ngucap ingsun hawa ay hadal khub cah wong kek seneng kau ngini bayla hawa iku apa cah khulukun tata kromo lihulkin mari makhluk wa abdulan kaulo li abdin mari kaulo laiki gembek menung so cah iso kaya ngono wis sak wiredunya brana ku tek wis tekan kabeh asal aku kok tombo cinta kuring awakmu ya ono ta ono aku siap mati demi awak ngasal kon cinta ring awakku. Iki mek menungso jan ngono ana akeh ini pirang-pirang. Terus bagaimana fakaifa banjur kaya apa? Bi abdi marang kawula lima putih marang zat kang den sembah ya Gusti Allah. Nah terus sampean kan kawane Gusti Allah, wani apa sampean? Tak wani mondok pikak kerasan kok. Kulo hawa utawi kabeh ikilah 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 ail padlu ya padala padala padlu becik apa to ja iku bisa babi sebab hawa mau sebab cinta sampai diserah mau kabeh dunya brunone kula angele wong cinta Gusti Allah nek sama cinta Gusti Allah mau ngaji ngene iki bolak-balik dunia ini sampai umurnya kabeh entek no kanggung berjuang agamanya Gusti Allah. Telah kita ikuti bersama pengajian dari Profesor Dr. Ki Haji Blofur dari Pondok Pesantren 9 Derajat Banjaran Lamongan Kitab Ihya. Semoga bermanfaat buat kita semuanya untuk menjadi lebih baik dan lebih baik lagi sahabat. Silakan di-share kepada sahabat, keluarga, orang-orang terdekat Anda agar mereka juga mendapatkan kebermanfaatan dari pengajian ini. Sekian dari kami, mohon maaf bila ada khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.